Nggih. Nggih, malah pun lumpuh kabeh. Alhamdulillah. Sampun kemarin sowan sedayanipun. Nggih. Menika mbak-mbak Waranggono yang sedang naik daun kabeh. Nggih, naik daun basa ulet tetet dadi naik daun. Ya ora kok ya. Nggih, bakune nembe dipun tepan kalian para penonton. Leres. Nggih, menika anu Mas, bareng aku tak nyuwun tulung sik. Sinten Mas? Menika saking panjenenganing Bapak Junedi ngatur para warga Kedung Salam minal aidin wal faizin. Banyak salah kami sekeluarga mohon maaf yang sebesar-besarnya. Mereka ngersakaken lagon Podang Kuning dening Mbak Lintang Kairo. Wah. Iki kamu sing aduh papane. Waduh papane we. Aduh asale Kairo. Oh iya, Kairo. Wis lintang saka Kairo sisan. Penting boy betahe. Nggih, heeh. Betahe ini Mbak Lintang Kairo mriki Mbak Lintang Kairo monggo jumeneng tibaki Mas Garing ini Mataram Mas Ageng.
matur Mas Gareng. Nggih kanthi halal bihalal linebungna sedaya karepatan gedesa lahir lan batin. Leres. Kabeh iki apa to sing digoleki yen ora ngapura ing ngapura. Leres. Ana pinggiting rasa antarane tangga siji lan sijine. Napa Mas? Aja dilestarekke ning kudu ndang diilangke. Cocok. Nggih mboten. Napa-napa niku wong jenenge manungsa yen isih urip mesti kedunungan salah lan dosa. Apes murka lali niku sandangane menungsa. Betul. Mula kabeh niku becike tinimbang ngoreksi kekurangane wong liya luwih becik kita introspeksi diri, mawas diri ndandani awake dhewe karep ben saya becik. Leres Mas, leres. Nggih Mas Gareng. Tidak saling menyalahkan tapi saling memaafkan. Inggih. Awang yo anu napa niku piyayi niku nek wis ngapura kuwi wis atine yo lega, ora ngregeti pikiran, ora marake penyakit. Boten ganjel ten ati. Betul. Nggih. Mas Gareng, Nun, menika gandeng bintang tamu akeh banget. Iya mbok siji diaturke. nggih ditanjakke Mas. Ayo mesti no. Mumpung niki nggih suasanane sing suasana ngaten niki. Nggih. Nggih niki malah pun ngumpul kabeh. Alhamdulillah. Sampun marang sowan sedayanipun. Nggih. Menika mbak-mbak Waranggono yang sedang naik daun kabeh. Nggih, naik daun bangsa ulut tetek dadi naik daun. Ya ora kok ya Nggih, nggih. bakune nembe dipun tepan kalian para penonton. Leres. Nggih, Menika anu Mas Gareng aku tak nyuwun tulung sik. sinten Mas? Menika saking panjenenganing Bapak Junedi ngatur para warga Kedung Salam minal aidin wal faizin. Banyak salah kami sekeluarga mohon maaf yang sebesar-besarnya. Nggih. Mereka ngersakaken lagon Podang Kuning dening Mbak Lintang Kairo. Wah. Iki Nggih. bukan kamu sing aduh papane. Waduh pamane we. Aduh asale Kairo. Oh iya, Kairo. wis lintang saka Kairo sisan. Penting boy betahe. Nggih, heeh. Penting betahe ini. Mbak Lintang Kairo mriki Mbak Lintang Kairo monggo jumeneng tibaki Mas Gareng ini Mataram Mas Adi. Orang kira bocah kaya pring kok Sik ondane Priman to? ngarane kaya pring maksudnya piye? Lah iya, bocah cilik gini Lah kok emang pawaane gini iki lho Pak De. pawak. Pawaan. Pawaan iki ora iso ninggal sekolah iki. Nggih. Sing penting anak cilik sehat ya, Dok. Sehat Pak De, alhamdulillah. Sik. Dimana ditepung piye kene jenengmu komplit sapa, Dok? Nggih saderengipun ngaturaken sedherek Kakang. Para Bapak Ibu sekalian Masya Allah. Niki kula takjub sekali penontonnya sangat banyak Pak De. Penontonnya uang kok banyak. Maksudnya niku Akeh banget akeh ngono lho. banget ngono lho, Pak Lagi De. ampun banyak. Lagi awet saking mriko wau sampun. Iki ora mung saka desa kene, uga desa tetangga padha mirsani bakal di luar kecamatan pun Saka Blitar enek, saka Surabaya enek, Lengkap sangat nggih, Mas. saka Jember enek. Jadi ini cocok kalau Pak Junedi ini gelar tontonan. Amin. Ayo no. Alhamdulillah. Nggih, Jenengmu nggih. siapa jenengmu? Kula Lintang Kairo. Komplite. Lintang Kairo. Tok, Wis tak. tok. Lintang Kairo wis komplit kuwi. Sajane wonten lho Pak De. Apa? Dulu niku namanya UB Lintang Fatmarwari Ngalah Khairun. Panjang kok Pak De? Wis kuwi wae lintang kairo wae. Lintang Kairo to? Sing dawa angel lirat kok. Lintang kairo lintang ke lincah bocahe tantan bapane rame. Nah, masa lho Pak De? Lho, lho iki karyamu. Ayo Mbak Lintangi didongake leluhur ya kudu amin. Amin. Kosek tembungmu ra enak.
Apa nek omane salah kok? Ditungake leluhur ku wis podare. Lah niku rak pikiran sampeyan sing lo arep iki piyai sepuh sing luhur budene. Ya ini sepuh leluhur. Nggih. Wah, ya padha tuh Ade. Ya ora beda. Anu litan isih sekolah, Nduk, sayang. Kasih kelas 2 SMA. SMA pundi, Mbak Lintang? SMA 1 Puncu, Mas Dawan. SMA 1 Puncu. Berarti kalau dipirsani Bapak Ibu gurune ben bangga, SMA-ne ya ben bangga duwe murid yang berprestasi kaya Mbak Lintang kae lho. Bae aku ya wis tuwa. Jebul biyen iki sik mentik-mentik saiki SMA ya wis ora apa-apa, sing penting sekolah ditutupi, karir tetap berjalan tapi sekolah tetap ditempuh dengan baik dan benar. Iki aku ditaraku. Nggih, Mbak Lintang. Saka Bapak Junedi. Nggih, saking Pak Jun ngersakaken podang kuning. Nggih. Ya dibawani sik kaya ngapa suarane. Bapak Jun kita sik enggak? Ayo jelas ngeten. Ingkang pundi? Ah. Halo Bapak Jun. Alhamdulillah panjenengan kita sik pinara enggak? Ayo Pak Jun niku nek ngersani ringgit iki mesti tutup, Nduk. Nadyan mau esuk tanine ya didadak. Mergo ketahuan iki dirawat. Lagi toh. Saiki isih Tanggung jawabnya itu sangat besar sekali loh. betul. Iki ape dibawani kok. Podang kuning. Nggih, dibawani ya gawane no, podang kuning. Monggo, iya Pak Lintang. Monggo. Suarane iso kredit juga. Kredit tentang ini ada Mati. Itu nyanyi sak nyanyian iki iso go ngangsul kendaraan. Ya ampun. Wes luar. Kasih aja sampe Mati. Ada lo jaluk sanu. Mantan ibu, sesuatu ibu dan sini non sewu ibu. Kae Mbak-mbaknya semuanya. pojok kae presiden Purbakala. Loh, nek nyewa sampe nake dhewe iki lho. Kowe tekan terus, wong iki nek nyewa aja sampe nake dhewe. Ayo. Iya, Nduk. Diucapkan ugi Pak Di. Kula dereng maaf-maafan kalian tong ugi. Kiai anu Kiai Bromo. Minal aidin wal faizin kagem Bapak Ibu saya nggih. Nggih. Kaya bacaan ya. Bacaan priman. Nggih. Iki ra apa-apa jaluk ngapura luwih apik. Lah nggih to Pak Di. Anu Halus manis terbelah hati. Golek isi podang nyanding pisau
iya buka celuk sak langgame. Monggo, Nduk. Monggo. Alhamdulillah. Wis diaturke. Matur nuwun nggih, Mbak Lintang. Matur nuwun, Nduk. Ya, matur nuwun. No, angker meneh.